Masa wisata apa bos? Makanya nih nyenu. Lek Prisma. Sampai emang di lek Pris. Angry Bird. Mengerti Angry Bird pernah tau? Ngerti. Nyempluk waduh kayak gue. Bunder. Jebule 139. Alah. Jape kok 139. Wong kowe 1 meter kotor kok. Kowe iki lho malah 1 meter kotor. Kok ngene aku nyam. Oh, Kene ki wong apa? oh landek we berarti cilikane mbiyen. Kuli nomi kuli abot-abot. Pekerja keras. Dadi arek mau dadi ceramana angel. Terus pahirunge pesek ngono cilikane bisa ra keduman angin. Raimu. Nah, iran pasar mbiyen mesti cilikane raine tindan bantal. Jadi ngene, ngene. Ngono ya. Oh, pinter. Apa wi? Ngomong ki datange marang turu ta. Yo urung turu kan. Tak tinggal mau sing delok pira medal. Lepe tak tinggal turu nggak? Kok roh? Gak roh gitu. Gak roh gitu. Gak ngerti, Bos. Terah ngomong ki golek kowe kok. Tinggal kuli mau maksudnya nek bilang oh pas tinggal kuli mang ya 40-an tinggal kuli mang. Ya, ngarakmu cari bentar sokun di player elek. Senggur. Dan turu kesel nek. Saya iso bangkong. Esok gugah aku ya. Jam berapa? Aku sesok pengen tangi jam 10. 10 berarti ning kono jam piro? Jam 5. Jam 5. Oke? Oke ora? Nonton YouTube karep ini seket ditampani rapi ya maksudnya. Nonton YouTube karo ini 50.000 ditampani ra. Mai ide tok elek. Mai ide apa ide sama masuk. Ya, apa pernah orang nge-vlog, Bos? Capek aku bos. Capek ya, tak pijetin mau. Ya nemen tam mau nih bos. Oh ya. Serengenge los biar. CCTV season 2 toh. CCTV. TV season 2. Kapan? Garai anu bos, gak iso direncanane. Boh. Iki no lek anu rekame ngawur ae, ra mesti kok gak aku ki kok.
Kuwi lho. Peneknya jenenge Ora cah iki CCTV golek kok di nenek Semayani. menoku. Penek CCTV di Semayani. Gak neng ndi-ndi kuwi yo. Kowe ngekam. Mbah rupaku koyo piye? Wis pokoke ya direkam, ya toh. Jenenge CCTV. Tapi betul apa ora? Betul. Penek Gimana, pitos Bos? CCTV. Anu, Bos. Ki sing setuju Gak ketik mau. 1. Menang gak? Mbak tuh CCTV ya korek konten CCTV. Mesti mangi dandan. Lah piye? Gak natural. Natural. Aku duwe sak konten, Bos. Ki penake diposting pura. Posting no. Posting ya. Konten apa tuh? Konten menginterogasi dukawan, Bos. Posting. Tenan? Kene iki apa adanya kok Oke. posting. Tak edit ya. Posting gonmu ya. Aku ada gol kok mah. Piye? Ya ora iso. Berapa menit? Lah sik. Lah bengi-bengi lo aku pas coba wingo lah. Aku dikeroyok wong akeh aku pertanyaan. Sak jam, Bos. Isi atine Dek Duk, Bos. Wi. Ya ta. Setuju ora? Eneng raine yo eneng suarane wis cocok. Posting to lah wong mangke apa ki? Iki sumpah ki view-ne ki luwih akeh teko CCTV pertama. Wah, Yo gak oleh enake dhewe. siapa semena? Dan raiku lho. Tidak tahu. Kok yo saiki wayahe raimu, Bos. Tapi kan beda. Ora lek ra ngono tak kirimne kuwi ya sing gene ngrekam dhewe ning YouTube ya. Oci TV wi malah weleh. Tak kirimne dhewe malah jos. Ya pra. Kegeten aku. Plastik. Alah. Judulnya kok CCTV 2. Mah, Omah piye to? lho pertanyaanmu ora pas karo momene dan waktune. Tak kayak bocoran ta. Nek pas ngene iki to lagi. Sefrekuensi ki ora mergo bondo, Bos. Iya, wis bisa dikurno bondo, Pak. Lah yo. Padha. Sefrekuensi ki ibaratnya pemikirannya padha apa ora? Ngono lho. Padha. Kok iso? Pelekno, Mas Nek. Jadi gak sadar. Lah cara ora sadar kok. Goblok bae cek ngono ya. Mungkin tuh. Sapa sih gak sadar? Padahal aku mungkin. Kok Kene romian ya. Seumpama lek wong tuaku ora ora pas. Bener mbak upload tenan donya iki langsung berpecah dari dua. Kayak diupload kuwi mesti dor. Piye?
Nah iki ngene tok view-ne 10.000. Belum nyoting. Kok sok. Nyapa lagi. Ya Prabas. Wah. Yuk gantian teduk. Oke, gak oleh pepenakmu dewe. Iya gue gak penak deh. Gak usah upload sak jam langsung di untal gelondongan. Lagu yang guyu apa diedit emah. Yo, aku gak tak edit yo, tenan yo. Nenggonku ya. Ya pernah, yo deal. Gus, Karo Caca sudah teko Gus. Chandra nih teman, bongkar nanti. Karo gundul, karo bamen. Gus pesen nata aku. Gak ada uang. Masih turu balik. Apa ya tengku? Jerawat wis nambah neh. kuwi tandane kasmaran, Bos. Karo sapa? Karo Niken Gemoy. Pada nasu terus ini piye dah aku jan jublek rasakno. Jublek kowe. Enggak. Jublek apa ora? Enggak. Ran. Oke. Iso anteng gak dulu delokku sampai pusing. Mosok Niken Gemoy. Enak le. Wetengku iki sebah ya. Niken Gemoy padahal keturun seminggu ini sih dibahas. Ya apa gak dibahas? Sampai sampai bongko ya dibahas terus. Karek musuh PK sing nyelenat. Lah mau loh PK terus merem-meran aku. Wis ya Mbak ya. Mudun. Sebenarnya ini nggak PK tau. Apa aku ora kena nggih PK ki? Uang kok nyali ya udah mudun ini tebas.